Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jaddadal a'wama 'am ba'dal 'am waftataha kullal 'amin bi syahrihil muharram wa jamalahu bi yaumil asyura al mu'azzam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa majid wa addim wa sarrif ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi as-salikina ala nahjihi wa tariqil mustaqim. Amma ba'du, ulama anal kiram, para alim, para kiai sedaya ingkang rawuh, wabil khusus Al-Karim Ibnul Karim Romo Ki Haji Nur Hadi. Mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang umur. Dumateng Romo Ki Haji Saifuddin Zuhri. Mugi-mugi saged bimbing kula panjenengan sedaya kalian Gusti Allah diparingi sehat walafiat panjang umur. Mboten kesupen wonten ing inggil ten ngandhap jenengan sedaya. Mugi-mugi diparingi sehat walafiat, rezeki halal barokah, putra putri soleh solihah. Mugi-mugi awal tahun niki diparingi tambah sae. Lan mugi-mugi jenengan benjang nalika seda husnul khotimah. Sedaya mawon mugi-mugi ditakdir min ahlil jannah. Al-Fatihah. Para rawuh ingkang mulya, nopo se hijriyah niku, nopo se khol niku, monggo ngaji kedhik mawon mangke diturusaken Ki Saifuddin. Hijrah niku asline niku makna murad niku nggih menika intiqal minasyarri ilal khairi. Pindah saking sing boten sae nuju nang sing sae. Dadi lak biyen niku males saiki kudu sregep. Lak biyen niku medhit saiki kudu loman. Lak biyen mecucu saiki kudu sem. Ngoten niku hijrah. Mangkakno hijrah niku merubah segala sesuatu. Ngeten para rawuh. Wonten watu niku nggarai ireng nang pakaian, luntur. Tapi krana gelem hijrah, watu niku dadi mulya. Jenenge watu celak. Niku hijrah nang wong dodol celak. Sehingga watu niku diadai dik wadah, diledek lemari, digawe macak. Ngoten. Meripat sing gak tapi apik dadi apik, sing gak tapi padang dadi padang, sebab watune hijrah. Termasuk ana kayu sing mboten payu, berserakan kayak kayu bakar dicak-icak, tapi gelem hijrah akhirnya mulya. Napa siwak? Siwak niku hijrah. Sehingga siwak niku mulya, digawe nang masjid, dikesak dik ndukur sak piturute. Syekh Muzaki nggak ada putra, Badarin niki nggih hijrah. Pindah-pindah sampai terakhir ten Telagowaru, sampai wong kene ngerti agama. Krana wonten sing hijrah ngeten iki. Sing bener wong hijrah iku ya minterno wong. Gak golek perkara ngoten. Saiki akeh wong hijrah golek perkara. Dados sing bener niku wong hijrah iku bimbing wong minterno wong ngoten. Para rawuh, tiang-tiang soleh kados Mbah Darin ngeten niki ewet dipun padosi sak mangke. Kranten semakin tahun niku kualitate menungso mboten tambah sae. Ma min yaumin jadidin illa ba'dahu syarrun. Ora ono saking dina anyar, bulan anyar, tahun anyar kejaba sak marine gak tambah apik, tambah elek. Kualitate menungso niku tambah suwe mboten tambah sae. Lak wong pinter syarat-syarat, tapi golek wong apik sing bener-bener ikhlas ngopeni umat niku ewet kados Syekh Abu Darin, kados Yai Sepuh Singen ewet. Ayo lak gak percaya dibuktekno sak mangke.
tambah suwe kualitate menungso mboten tambah sae. Kula mboten ngomong tambah bodoh mboten, lak tambah pinter saratara. Golek wong pinter hafal Quran niku jaman biyen ewet, lak mboten putrane kiai mboten saged. Golek wong sing pinter maca kitab kangelan. Sakniki lare alit-alit pinter maca kitab kathah. Hafal Quran kathah. Bahkan kula winginane niku angsal undangan wisudan, arek cilik-cilik niku hafal juz 30 pun diwisuda kathah. Tapi golek arek apik niku tambah angel. Ngoten. Ayo dibuktekno. Sampeyan jawab nggih. Arek saiki ambek arek biyen niku kandhanane gampang andi? Gampang arek biyen. Arek saiki dikandani melok ngandani, dipendeliki melok ndelik. Niku gak anae kiai padha kadang. Makanya pelajaran kai kiai-kiai sepuh niku kudu ditotoh. Wong biyen mbek wong saiki apian wong biyen. Ngapunten, kiai saiki mbek kiai biyen apian ndi? Sampeyan gak usah mendelik ten kula. Gus saiki mbek Gus biyen ya apian Gus biyen. Tuwebe sayan tiang biyen. Keranten mboten tambah sae kualitate menungso. Ngoten para rawuh. Sehingga wong biyen nyandang ulama niku gak gampang, nyandang kiai niku gak gampang. Sak mangke pokoke jubahe dawa, pokoke surbane gedhe wis wah hebat. Tapi jerone kopong. Makanya wonten pondok ngeten iki kudu persiapan temenan, ngoten. Ma min yaumin jadidin illa ba'dahu syarrun. Kana dina anyar kejaba sakmarine iku mboten kira tambah apik tapi tambah awon. Lah senaso tambah awon jenengan ojo dadi wong elek, kudu tetep dadi wong apik. Paham nggih? Nah, terus ngeten para rawuh. Mboten kalah penting maneh. Kula kali panjenengan niku ambek Gusti Allah diparingi makhluk sing bener-bener mulya. Namine Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad niko sampai hijroe niku didamel tondo nggih menika tahun Hijriah. Hijriah niku dihitung saking hijroe Kanjeng Nabi. Makanya diarani Hijriah. Lah niku bulane Islami sangat. Muharram, Safarul Khair, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Jadi wong Jawa Suro, Sapar, Mulud, Ba'da Mulud, Dilawal, Dilakhir, Rajab, Ruwa, Poso, Syawal, Selo, Besar. Lak jenengan mahami malih dina niku nggih Islami. Niki lak mboten kados mbadarin ngeten niki mboten saged awake dhewe paham. Sampeyan tingali Ahad niku hitungan siji lho. Isnen, Senin, Salasa, telu, Robiun, Arbaun, papat, Khamis, Jumat, Sab'un. Iso dadi Sabtu. Sing dadi pertanyaan niku minggu iku teko endi? Lak lintune pun genah niku, Ahad, Isnin, Salasa pun genah. Terus minggu iku teko endi? Ayo coba sampean saged jawab Pak. Ngeten, minggu niku asal usule ngeten. Sepunten niki pendapat mawon. Minggu niku bahasa Portugis. Asline minggos. Iku makna asline niku istirahat. Dadi napa sinten Quran niku diambil pendapat mereka-mereka. Bu mereka-mereka sapa sampean tingali dhewe. Ah ngeten. Gusti Allah ndamel langit iku 6 dina. Fi sittati ayyami summastawa alal ars. Kan ngoten. Lah wong ahli sunnah Gusti Allah niku ndamel langit 6 dina sempurna kabeh sak isine sembarange sampai jangkep. Kemudian kekuasaane Gusti Allah ketinggal sangat niku. Fi sittati ayyami summastawa alal ars. Mereka-mereka niku nggak ada pemikiran nggih ngoten. Pangerane mereka niku ndamel langit nggih 6 dina. Cuma sumastawal ars niku dimaknani pangeran mari gawe langit niku kekeselen istirahat ngoten. Ana pangeran kekeselen nah. Akhire dina niku diarani dina istirahat. Makanya kan prai kabeh lak minggu.
toko prei, kantor prei, sekolah prei, lapo istirahat menghormati pangerane sing kekeselen. Mereka lho sanes mriki lho, latihan Islam benten malih. Gusti Allah itu mboten turu, mboten seto, mboten kesel sak piturute. Lah awake dhewe niki wis kadung kulino minggu. Santri-santri biyen, sekolah-sekolah biyen preine Jumat. Sakniki dadi Minggu. Apa gak oleh nyebut minggu angsal, tapi tepakno nggene ngoten lho. Dadi ngeten lak pengajian Ahad niki Ahad niki. Pengajian Ahad nang pantai Minggu ngoten lho. Bu paham bu enggak nih? Nang masjid Ahad ngoten lho. Paham maksud kula? Ah, pokoknya tepakno nggene. Nanti cak rekreasi Minggu ngoten mawon. Pengajian Ahad ngoten. Pun. Lah Kanjeng Nabi niku lak hijrah teko Mekah ten Madinah niku hasilnya ketinggal. Saestu ketinggal. Wong Madinah dadi iman kabeh, wong Mekah dadi iman kabeh. Makanya Kanjeng Nabi itu nggak ada julukan khusus. Niki kula mboten nyindir ya, tapi rungokaken temenan. Satu-satunya julukan sing nggak oleh digawe sapa ae khusus Kanjeng Nabi, sing julukan niku teko Gusti Allah hanya untuk Kanjeng Nabi, nggih menika julukan Habib. Muhammadun Habibullah. Maka nonton tiba-tiba niku ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Sing dimaksud Habib itu niku sinten? Kanjeng Nabi. Jadi Habib itu julukan khusus tentang Kanjeng Nabi. Nabi Ibrahim gak wani kok nggak julukan Habib. Nabi Ibrahim julukannya Khalilullah. Nabi Isa gak wani nggak julukan Habib. Nabi Isa julukannya Ruhullah. Nabi Musa yo gak wani julukannya Kalamullah. Lah saiki ono ada sing wani gawe. Nah niki jenengan kedah paham to mriki. Niku pertama sing penting jenengan pahami. Lajeng para rawuh niki penting kali kula jenengan mengertosi. Tanah suci sak donya niku mek telu. Aja diklaim lho nggih. Aja diakoni lho. Tanah suci sak donya niku mek telu mboten wonten malih. Dudu tanah suci dudu wonten ing Mesir, duduk di Yaman, duduk di Afghanistan, apa maneh di endi iki? Togowaru. Tanah suci mek 3. Nomor setunggal wonten ing Makkatil Mukarramah. Wonten ing Mekah, temriku wonten Ka'bah, wonten Masjidil Haram. Niku tanah suci. Nomor kali wonten ing Madinatil Munawwarah. Temriku wonten Masjid Nabawi. Sing terakhir wonten ing Palestina, nggih menika wonten Baitul Maqdis. Nggih mek telu niki tok. Lho saiki ana wong ngakoni tanah suci, tanahe suci, lemahe suci, sembarange suci. Sana suci sak donya nggih mek telu niki tok. Kan maneh. Ngoten nggih. Oh, pasire tok kuwi ku nyun sewu nggih. Telak tanah suci niku napa-napa sinten mriku mboten asal dibeto ten mriki ya. Watune mboten asal dibeto mriki nggih ya. Lur tanah suci. Tapi walaupun Indonesia bukan tanah suci para rawuh, tapi sing ngarani Indonesia tanah barokah. Ono sing ngarani tanah surga. Kenapa? Ulama terbesar, alim-alim ten Indonesia niki kewatha saestu. Kados Syekh Abu Darrin sak piturute. Lah niki lho, pentingnya kula kali jenengan ngaji model kayak ngeten. Sing terakhir kula cuma ngisi tok mawon iki, ngisi acara. Sajane undangannya mboten wonten ceramahe niki pelanggaran hukum niki. Ah ngeten para rawuh. Kula mek pesen ten jenengan. Kenging nopo awake dhewe niki mboten saged ngrasakno nikmate ibadah temenan. Tak rasa-rasakno niku tambah suwe awake dhewe niki urip niku kok saling
males-malesan. Padahal hakikate awake dhewe ngerti. Ngeten maksud kula. Wonten dawuh mau ido hasanah niku paling gampang disampaikan. An-nasihatu syahlatun. Nasihat niku gampang. Ceramah niku gampang. Ngekei maidoh niku gampang. Sing angel niku kan wa muskilu qabuluha. Sing angel niku nrimo nasihat. Dikandani model kaya ngeten iki. Kadang gak mlebu ana kitab ini lho gak gelem nrimo. Wis jelas hukume niku mboten purun nrimo. Ana apa niki? Ngapunten ingkang agung, kula disanjangi apa kula? La ana gunung pindah, percaya kon ngoten. La ana gunung pindah, percaya. Tapi la ana watak pindah, aja gampang percaya. Ngoten. Napa kula matur tok ngeten niki? Wong Yahudi Nasrani, terutama wong Yahudi Bani Israel niku mboten gak percaya nang Kanjeng Nabi, mboten. Karena ten Taurat wis ana keterangane. Ten Injil wis ana keterangane. Lho apa nang Kanjeng Nabi kok gak percaya padahal di kitab sucine wis ana keterangane lak bakal ana nabi akhir zaman. Bayangno niku. Karena apa? Mulai biyen nabi niku teko Bani Israel. Lah kok nabi terakhir akhir zaman paling mulya niku lah kok teko Arab. Nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Mereka angas, nopo angas iku? Gak seneng gengsi niku lho sampean pedoman. Mungsuh wong gak seneng, rungokno nih. Mungsuh wong gak seneng. Mas yo bener yo tetep salah. Mungsuh wong gak seneng, mas yo apik yo tetep elek. Pun titenono niku. Makanya jenengan ojo ambil pusing musuh wong gak seneng. Jarno aja wong gak seneng. Yo apa masih awe dhewe bener yo tetep keliru. Kanjeng Nabi sing ngangkat langsung Gusti Allah. Sing dadekno Nabi langsung Gusti Allah. Dikai kitab suci Al-Quran langsung teko Gusti Allah. Gak dipercaya arek gara-gara gengsi. Sakniki wujud ten donya niki. Wong didepno ten hukum, didepno ten dasar dalil, ana kitabe, ana buktine gak percaya. Berarti jan wateke gak iso pindah. Makanya kula pesen jenengan, wong sing apik di ngarepe sampean, gurung mesti apik di mburine sampean. Wong sing kadang ngapik-ngapikno sampean, di mburi iso ngelek-ngelekno sampean. Iku pasti. Makanya kula matur ten jenengan ngeten iki ngelingaken. Ambek wong niki kudu hati-hati. Krana dawuh sing paling bahaya nudzul wajhaini, wong sing duweni rai loro. Sapa pondase loro mboten. Rai loro niku dik ngarepe sampean ngapi-ngapikno, dik mburi ngelek-ngelekno. Lah niki sing badhe kula sampaiaken ten jenengan. Lah kiye biyen dik sampean apik, dik mburi apik. Saya Abu Dzarrin dik sampean ngapikno, dik mburi ngapikno. Sakniki mboten, dik ngarepe sampean ngapi-ngapikno, dik mburi ngelek-ngelekno. Makane aduwuka arbaatun. Mungsuhmu iku ana papat. Lungono niki. Mungsuhmu iku ana papat. Nomor 1 nggih menika syaitonul jinni, setan asli. Niku musuh sampean. Paling ringan niku. Mungsuh sampean paling ringan niku setan asli. Niku diwacano ayat kursi ngalih, diwacano yasin ngalih, diwacano solawatan ngalih. Kula yakin sak mangke di majelis iki gak ono setane, tapi setane ngenteni di jopo. Sampean kok mulai diketing sampean. Tapi gampang selagi sampean iling nang pangeran, setane gak wani nyedek. Nomor loro sing rada bahaya niki. Syaitonul insani, setan rupa menungso. Niki wangel tuturane. Sinten setan rupa menungso niku iso kanca sampean, iso dulur sampean,
bahkan iso sapa ae sing ngajak elek, sing ngajak tukaran niku setan rupa menungso. Niki diwacana ayat kursi goyang-guyu. Gak percaya buktekno ki ambak. Setan sing model ngeten iki bahaya. Makano kiai biyen niku lak ceramah mesti niku ngedem-ngedem. Ojo sampai tukaran. Ojo sampai kula sampean niku iren-irenan. Lah ono apa-apa ayo dibahas bareng-bareng. Ojo gawe karepe dhewe. Lah iki anjen bener kesepakat bersama, ayo bareng-bareng digawa. Niku biyen wong tukaran gak sida tukaran. Sakniki mboten. Mubalek sakniki niku, nggih termasuk kula bareng niki. Kiai sakniki mubalek sakniki niku ceramah niku ngejak perang hari. Ngejak gelut sakniki niku. Pun viral akeh mubalek ceramah niku ngajak perang. Terus perang mbek sapa? Malah ana mubalek niku ceramah mbek nggawa celurit ngono re. Dik kene gak ono kok sing nggawa celurit. Nggo pedang iki. Sampai ini siap perang ngoten hari. Makanya niku mongso ketoke penceramah tapi mongso karo ngedu umat ngoten. Ngoten lho, saged dipaham nggih. Jenengan sing bener kudu hati-hati akhir zaman. Ojo ndelok surbane, ojo ndelok jubane, ojo ndelok dalile fase sakit. Ojo ndelok bener apa enggak. Makanya kalau matur tambah akhir zaman wong pinter syarat-syarat tapi golek wong sing bener, golek wong sing apik niku tambah angel. Niku akhir zaman sak mangke. Ngapunten lho. Besok akhir zaman niku afatul Islam, afati Islam niku gara-gara wong Islame dhewe. Sing ngakali wong Islam, sing diakali wong Islam. Sing ngilokno wong Islam, sing dilokno wong Islam. Ayo, delok nak mboten percaya. Tik ndi-ndi niku. Sing nyolong kotak jariah di masjid iku wong Islam. Sing dicolong ya wong Islam. Sing leboni kotak wong Islam. Kula ini ceramah kali divisi yai tadi dituntun. Kula mangken wonten tiyang matur, kula kepingin mati ten masjid, kula kepingin mati ten anu ten Masjidil Haram. Ojo kula ngomong ngoten. Lho kok mbok ojo kepingin mati di masjid. Mek kepingin mati mek situ ae. Husnul khotimah. Mati di ndi ae sing penting husnul khotimah gak masalah. Mati di pasar husnul khotimah gak masalah. Timbang kon mati di masjid pas nyolong kotak jariah. Modar kon ngono. Lho nggih. Lho di pengajian mati delok dhisik BPE metuki gendane. Nah, makano pokoke mati di ndi sing penting husnul khotimah. Wis, ana papat mungsuh jenengan. Setan asli nomor loro napa? Setan menungso. Niki rada abot setan menungso niki. Ayo lah gak percaya sampean kate pengajian rene ketemu kanca. Nyandi cak ana khole se Abu Dharin. Ayo mel aku nang alun-alun. Engko tak tukokno rokok tak kei dhuwit 500.000. Sampean berangkat nang khol apa nang alun-alun? Ah iku setan menungso iku. Sik katut sampean. Sing nomor telu. Napa niku? Nafsuka, hawaka, nafsumu. Iki lho bahaya iki. Nafsu sampean niku lho bahaya. Nggih sepunten nggih, tak kei contoh nggih. Sebab jenengan gak iso nikmat ibadah. Coba kula tangleten jenengan. Jenengan ngaji ngeten niki, kepingin ngajine ndang mari apa gak ndang mari-mari? Wah, berarti gak nikmat. Dzikir setitik krosoe suwe. Sing bener kan dzikir suwe krosoe setitik. Dzikir suwe krosoe sedilut. Dzikir akeh krosoe setitik. Sing bener mboten? Sing bener ngoten. Lah kok wong-wong saiki dzikire niku setitik krosone akeh. Gara-gara napa? Niki lho sampeyan tingali. Wonten sing gara-gara bisa etok matin gara-gara eleke perkara sing dipangan. Kula mboten ngomong haram lah, haram pun jelas. Eleke perkara sing dipangan. Contone ya apa? Wong njaluk niku gak apa-apa, tapi sing mboten sae njalukan. Ngerti njalukan ah? Ndawir. Njalukan gelap. Niku mboten saged ngrasakno nikmat ibadah. Krana sing ngekek iku gregeten ngoten lho. Wong iki maneh ngoten. Balik-balik njaluk maneh. Njaluk gak apa-apa, tapi lan njalukan mboten sae. Ngoten, hati-hati niku. Niku kuwatah model kayak ngoten niku.
apa maneh haram. Hati-hati, nafsu sampean iki lho. Niki mungsu sampean. Kadang iso mbelot ngalor, iso belot ngidul, wis didudono nggen iki sing bener gak gelem. Niku nafsu. Niku mungsu paling abot. Sakmarine setan rupa menungso. Hati-hati niki. Setan-setan rupa menungso niki sik kena di kekeng, gak dituruti sih, tapi nafsu niku angel. Nggih sebutane sing kathah. Kadang awake dhewe niki gak krasa. Perkara halal, perkara haram tapi halal. Niki lho perlu ngaji. Sampeyan ngerti ya perkara haram tapi halal. Ayo. Apa contone? Ana wong nyolong pitik. Nah, nyolong pitik niku haram apa halal? Haram, wis. Wong nyolong pitik ini pitike didol nang wong dodol lalapan. Lah sing dodol garu lah iku pitik colongan. Halal apa haram? Halal wong garu. Nah, lah wong sing nyolong pitik niki oleh duit dodol pitik niku rega 200. 200 iku halal apa haram? Haram sebab dhek pitik oleh colongan. Terus duit 200 itu gawe ngingoni anak bojo. Haram apa enggak? Haram. Lah sing dodol lalapan garu iku pitik colongan, terus dibetheti, dibelet, terus didol. Halal apa haram? Halal wong garu kan ngoten. Terus wong sing tuku mangan pitik niku krana tuku lalapan. Dhek sing mangan garu lah iku pitik colongan. Halal apa haram? Halal. Tapi ngefek, ngerti ngefek ya? Man akalal haram fakot asot jawarihuhu. Wong sing kelebonan barang haram mesti awake maksiat nang Gusti Allah. Pasti niku. Wong sing mangan barang haram pasti ibadahe abot, nglakoni api angel. Ya contone kaya ngeten iki. Sampeyan ngaji kepingin ndang buyar ae ngono. Niki mungkin ono barang haram sing mlebu. Hati-hati saestu. Biyen ono kiai niku lak sembayang mesti ketok Masjidil Haram. Gadek enggak? Ketok Ka'bah. Ternyata niki terjadi saestu. Kula angsal kabar teko kanca kula sing lunga haji tahun niki. Ono di Mekah niku, di Ka'bah niku ono wong lunga haji jerit-jerit nangis. Gara-gara apa? Dhek ketok wong tawaf tapi gak ketok Ka'bah. Peteng yo gak ketok Ka'bah. Padahal ten Masjidil Haram lho. Mungkin biaya hajine tekok barang haram. Lha iki biyen ana kiai lak takbir ketok Ka'bah. Moro-moro gak ketok Ka'bah. Ditakoni bunyaine, "Mang masake nggae beras wis halal anyi?" "Halal, Pak." "Banyune halal, sumure iki ambek." "Kayu bakare halal, kayune iki ambek." "Napa, Pak?" "Aku takbir gak ketok Ka'bah." "Ono apa ya?" Barang diistikharoi ketemu. Ternyata gara-gara mepe gabah jejer gabahe tanggane. Waktu ngentasi gabahe tanggane katut mek siji loro telu niku masuk katut dimasak, katut mlebu weteng niku sembahyang ini lho gak ketok Ka'bah. Lah jenengan salat gak tahu ketok Ka'bah, gak heran aku. Sing mlebu wis gak jelas kabeh. Ngoten ora rawuh. Maka nafsu kudu ditata. Sing terakhir musuh jenengan ad-dunya. Dunya iku musuh sampean. Duwe dunya akeh gak apa-apa. Sing gak oleh kemaruk dunya. Sing gak oleh gendengi dunya. Saya Budarin gak kira kedunyan, malah dunyane sing gawe agama. Ngoten, sampai hijrah mriki ya. Dulur iku lho iso gegeran gara-gara dunya. Ana apa enggak? Wong liya dadi dulur dadi mungsuh gara-gara rebutan dunya. Ana apa enggak? Kula yakin wong ya ana saiki. Cene krungu kupinge. Lho nggih, coba kula tangleti sampean jujur. Sampean milih dunya apa milih dulur? Dulur ya. Saiki sampean oleh dum-duman teko wong tuwa. Tanah sak hektaran. Podo sampean ambek dulur sampean. Lah kok tanah sampean diserobot 2 meter ambek dulure sampean.
milih 2 meter apa milih dulur? Ayo ngomong. Gak dulur-duluran, gak tek-tekan ngoten sampean. Gara-gara lah sampean milih dulur pepen cak 2 meter ae pepen, sing penting sak duluran pancet. Ngono. Kok nyimut ngono sampean? Niku mongso nih. Sing sak mangke terjadi gara-gara niku. Ilingo. Niki kula pesen jenengan, terakhir kula tutup. Rungokno niki. Sopo ae? Ba ulama, ba kiai, ba habib, sopo ae? Kena telu niku lho, legrek wong lho. Napa niku? Hubbud dunya, gendengi dunya. Nomor kali hubbul jah, gendengi kedudukan. Sing terakhir gendengi wedok. Jeglek niku masih kiai jeglek kena telu niku. Makanya sampai tingali tentang tafsir Jalalain. Rata-rata wong lanang iku delok wong wedok iku duduk ayu, duduk dunyane, duduk turunane, duduk pangkate, tapi delok li jamalia, teko ayune. Masih anak bajingan po ayu gelem. Rata-rata tapi gak kabeh. Makanya wong lanang ku moto wedoken. Tapi lah wong wedok ndelok wong lanang duduk gantenge, gak perlu ganteng iku. Masih ndek ireng gak masalah. Sing penting lho paham. Makanya wong wedok moto duwian. Lho nggih, sampean gak percaya? Wong wedok lak nusus, nersi nusus, ngambul iku purik. Niku iso nggugurno nafkah lho niku. Niku wong lanang galeng ngaplok, lak dikandani sik pancet, dikandani baru wong lanang oleh gepuk. Tapi gepuke niku gak oleh ndamel tangan. Gawe sapu tangan. Lak kula mboten gawe dhuwit 100.000. Niku langsung waras, berarti wong wedok moto napa? Duwian. Mugi-mugi titihake niki dadi ilmu sing manfaat barokah. Para rawuh, ayo pegang teguh ambek ulama, ambek kiai, ojo pisah ambek kiai. Ayo anak jenengan dideleten pondok, dideleten pesantren, dideleten PG, ojo sampai anak kula panjenengan gak ngerti ilmu agama. Mugi-mugi titihake niki dadi ilmu sing manfaat barokah. Wonten lepat kula nyuwun agunge pangapunten, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wa alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.